Denek Pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan Patinan Gerja Kristen Jawapurwantara, Tino Setupahing tanggal 6 Januari tahun 2004 li. Glo Yahya Tito Brewita ngajak kita Bebarengan maca wacan Kitab Suci, Injil Matius lororo ayat jijji Tekan Rolas, Lan Kawaca ayat 10 Tekan rolas, Lembaga Alkitab Indonesia, Boso Jowo tahun seusang papat. Ganti jejer, pisungsung sung marang bayi, Dudu marang Sang Prabu. Bareng weruh Lintang mau, poro ahli Palintangan, podo Bungah banget. Tumuli padha mlebu ing omah, lan ing kono padha weruh sang putro Karo Mariam ibuni. Banjur podo sujud, lan nyembah marang sang putra sawise mangguna para ahli palintangan mau banjur padha mbukai peti raja brana lan nyawake pisungsung marang sang bayi arupa mas menyan lan blendok mur nalika mulih para ahli palintangan mau padha ora metu ing dalan sing maune diliwati sebab padha oleh dawuh saka pangeran ing sajrone impen supaya aja padha bali ing ngarsane Sang Prabu Herodes. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabtu pangandika lan ngistokake ing uripe. Maranata. Amin. Para sedherek menawa mara menyang omahe wong Ana pakulinan sing gawe seneng wong sing diparani yaiku nggawa oleh-oleh. -ule. Ing desa ana adat nalika jagung kejaba nggawa sumbangan, uga nggawa sesangan. Isine sesangan iku bahan-bahan sing bisa dimasak. iyo kaya beras, lenga, gula, teh, bakmi, tempe lan liya-liyane. Sesangan kanggo jagong manten jagung bayi utawa kaperluan liya bisa beda nanging uga bisa padha. Biasane sedulur -sedulur sing gawa sesangan iku sedulur-sedulur sing cedhak. Ana uga sing nalika duwe gawe wis diniati. Ora nampa-nampa sumbangan. Dadi ana dalan ngarep omah wis diwene tanda. Ana tenggo utawa waskom gedhe dipengkurepke. Tegese teges ora nampa sumbangan apa wae. Anggone duwe gawe mung celimen. Yen wis bisa ngrawuhi lan dherek mangayuh bagyo Iiku wis dadi kabungahan sing gedhe para ster ing zamanguna menawa arep sowan marang raja wong uga nggawa dudu sesangganing iki jenenenge upeti sesaussan kaaturake minangka tandha ngakoni panguasane Sang raja Ing Injil Matius luruh ka caritakake para ahli palintangan sing wis mlaku saka adoh bisa pirang-pirang taun anggone netutake lintang sing dadi pratandha miyose sang bayi kang bakal dadi ratune jagat. Minangka sesaosan para ahli palintangan iku nggawa peti raja Brono Arupomas mas lan blendok mur. senajan sang Prabu Herodes jumeneng minangka raja ing papan sang bayi Gusti Yesus miyos nanging sesausan iku ora kaaturake marang sang Prabu Herodes nanging kaaturake marang sang bayi poro sedherek iku memulang kita bab pisungsung sing jenenge pisungsung iku ora ngarep-arep Apa sing wis diaturke mengkene bakal dibalekne. Sesaosan marang Sang Bayi Gusti Yesus iku beda karo pajak utawa upeti sesaosan sing katurake marang raja. Ana kabungahan gedhe amarga wis bisa nemokne lan sujud manembah marang Sang Bayi. Lan anggone ngaturake pisungsung Iku dudu amarga ngarep-arep mengkone bisa bakal nampa piwales nanging sesaosan marang bayi iku bener-bener dadi wujud kabungahan mula mugi saben kita misungsung iku uga minangka wujud kabungahan Panwun lan syukur kita marang Gusti amin Tuntunan kanggo nyuraos, katuran nyuraos menapa panjenengan sarujuk. Bedane ngaturake pisungsung lan sesaosan marang sang bayi karo sang prabu, iku menawa marang sang bayi tanpa ngareparep bakal nampa piwales, lan menawa marang sang prabu ateges ngarep-arep mengko oleh piwales. Katrangano pamales menapa sing dadi pengarep-arep nalika ngaturake pisungsung monggo katuran nyuraos kita pungkasi ganti pandonga lan pandonga kanthi kidung 125 padha siji Gunjo mringkang maha agung kulosa bisungsung cenaning pingaing mana wet berkahing Allah Sumenngka wahsineg kera lan temmendriegsa Tatiyoana mupangti mrreh Gusti Mora mugi gesang kita tatos sung katur kunjuk ing ngarsane Gusti. Mugi kita bener kahan tatos maring berkah dumateng sesami. Gusti berkahi kita awet saking agenging sih rahmatipun. Amin.